blegek kugek sadulita mel Bathara Guru Padhararja sak pratamu Manikmaya tansah pinanganing kawidadan niring sambikala Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana ora liwat pangestu ulun tampanana nala garing kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan bekti kula katur Pukulun iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana Panakawan niki sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripih kemareng kula ngaturaken sembah sungkem kula konjuk Pukulun iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya kepareng kula cumadung dawuh Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang blegek kugek sadulita yen ana luputku aku njaluk ngapura ya Manikmaya inggih mboten dados menapa Kakang Semar ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong ingkang darbe panjaluk kalawan kowe Bagong gadah panyuwun kalian kula iya panyuwun menapa Kakang Bagong niat bangun desa ning merga ana syarat seranane sing kudu ana lan magepokan kelawan kowe tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng suwanipun ingkang rayipun Manikmaya ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumondoke anakku Bagong iki bakal dibangun nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala iya mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan ya mung merga aku ki urip ana ing jagat mula tak jaluk lilane atimu kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ora ketang mung siji dienggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone mbangun desane iki ya Bathara Guru Panakawan Bagong dalem apa pancen mengkono dadi panjaluk kita nggih pancen mekaten Bu Kulun lajeng menawi kepareng kula cumadung dawuh kados pundi Bu Kulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten Bagong wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita nanging ana syarat sranane Bagong syarat sranane napa syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun ya mung ana siji titahing Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun tanana liya kejaba mung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala ulun njaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun Panakawan Bagong yen Semar ora gelem nyembah yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun ora bakal maringake Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala Panakawan Bagong dados
Kula dipun paringi pelemper tangga jiwa jambu dipun nirmala ning bapak kudu nyembah kalih sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun bakal paring pelemper tangga jiwa lan jambu dipun nirmala kelawan jeneng kita apa ana kawan Bagong. Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah daharaning para pepundhen utawa para dewa ya kuwi pelemper tangga jiwa jambu dipun nirmala. Wis rasa Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak iki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke pelemper tangga jiwa lan jambu dipun nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke wis kelakon wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulih ya truk. Lah ngopo ya? Wah aku jan keloro-loro terus kakang nek kok diar digatekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ra tenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten pareng. Nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken pelemper tangga jiwa jambu dipun nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong pelemper tangga jiwa kon nyolong jambu dipun nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi pelemper tangga jiwa jambu dipun nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa, Gong? Martabak. Martabak. Kowe ora ndek martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokean lenggah teng mriki. Sampeyan mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pelemper tangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong, malah dene kula disebut X narapidana. Aming sebut nek narapidana kok banggane ora jamak. Ajake penusukane, penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswae kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesa murid nek do tampa rapot arep do nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku ki gentone para gendro. Nameng ditandhike karo dewaning para dewa ora muntir.
Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embuh. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah tiwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep ngobong karang anu niki papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu mbok uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong pedukuhan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi duka. Dukuhing para duka iki aku. Nek meng umuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuhing para duka. Rumangsane ketuane duka sak Karang Kadempel. Ya, Pak? Heeh. Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kok arep gawe sengsaraning para kawula? Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro kowe mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kayak ayo aku ya ngerti. Ini Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon Kecobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong pring apes. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suaraku kaya ming nang kontrol iki lho, Tru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku iki men gleleng e. Kasih pakai tos sistem barang e. Mungkin mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong Karang Kadempel kula sing ora trima. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kawula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Heeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Ngene. Oh, celeng tenan kok cah. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono. Ora meh metu njaba, nek kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil totoni pitike ora ngendhok. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Ku iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mampu mangsuli 16, kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean metu njaba. Mang medal sih, mengke kula nuntuti karo sampean. Wonten menapa, Di? Teko Adi Pramesti Bathara Guru ngawi sanggaring para wadyabala. Para putra kadewatan malam menika mapan wonten ing Janaloka. Menika wonten wigatos menaka parenga ingkang ngraka ing sithik paudal-udal kababaran ingkang sejati. Nadyan kula cemadhong dawuh, para mawu kula ingkang putra pun Bathara Indra cemadhong dawuh. Para mawu kula pun Bathara Brahma cemadhong dawuh. Para mawu kula pun penyarian cemadhong dawuh. Para mawu kula nadyan kula ugi cemadhong dawuh kados pundi pawartosipun Rama Pukulun. Kakang Narada, prawi? Dinten sak mangke anggen kula ngirit sangganing para wadyabala.
sayekti namung nuhuni timbalanipun Kakang Semar. Kakang Badranaya wigatosipun nggadahi muga kepengin nyuwun plemrtangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nyuwunaken atmajanipun inggih menika pun Panakawan Bagong. Anggenipun badhe ambangun desa nanging kanthi syarat srana desa kedah ditun tumbali mawi plemrtangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala Kakang. Lajeng nuwun sewu Di. Mesti kemawon menika mboten bab ingkang awrat. Jernyatanipun Kakang Semar menika ugi kami tuwaning kayewangan duk rumiyin. Malah menika kapernak kadang werda paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun plemrtangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala menika nuwun sewu menika mboten bab ingkang awrat. Inggih Kakang Narada. Namung menika dados pancatan gegayuhan kula. Gegayuhan diku Adi Guru kados pundi? Salumahing jagat kurping langit menika namung setunggal. Tiyang ingkang boten purun tata krami kaliyan kula. Boten purun nyembah kaliyan Bathara Guru. Miwah boten purun ginakaken Subasita kaliyan pun Bathara Guru. Sinten? Inggih menika pun Kakang Semar. Tumuli Bagong anggenipun nyuwun plemrtangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala menika kula ginakaken pangrika daya kula badhe maringaken plemrtangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kan pun Bathara Guru Kakang Narada. Dalah. Berkencong warudoyong pak pong buk bolong kali cudhe sapa sing gawe kula nuwun mapunten. Menawi ngaten kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Jalaran paduka Adi Pramesti Bathara Guru badhe ngendhak dhateng wingking neraka piyambak inggih menika pun Sang Hyang Ismaya. Miladi sampun ngantos sak mangke para Jawata menika kewirangan. Awit Adi Guru nuruti dhateng gegayuhanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih menika kepengin dipun sembah deningipun Kakang Ismaya. Namung nyatanipun Adi Guru kedah emut. Bilih Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nyembah lan paduka Adi Pramesti. Menika mboten nama aneh lan sampun sak trepipun. Lah kok malah paduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun mapunten lho. Dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah lan panjenengan. Nah, nuwun sewu. Menika mangke mboten saya kedadosanipun lho, Di. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru saged kula emutaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya. Jagat menika papanipun titah, kula lan panjenengan menika dewa sampun ngantos nyampuri urusaning para titah. Kakang Narada. Malah nggih kula nglempahaken sanggaring para putra kadewatan menika sayekti namung badhe kula dawuhi supados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lho, dipun besmi dos pundi? Supados sak mangke kayiwangan dipun besmi. Krana menapa Kakang Bagong sampun wantun nantang kaliyan kula. Dalah apa ta? Nembe kemawon kula munjuk atur samenika panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru. Menika mboten perkara Bagong menika nantang kalian panjenengan mboten. Nek merga sampeyan wis wani ngendikake nek Kakang Semar kudu nyembah, kudu tata krama. Lah Bagong menika dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dhateng derajat pangkatipun tiyang sepuh. Ngreksa dhateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun mboten nama mokal. Menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Bagong. Monggo kula dherekaken kondur kemawon methik plemrtangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Bagong dipun paringi supados rancak wewangunanipun inggih menika pun pringapus papan pernahipun Bagong. Kakang Narada, menawi Kakang boten sarujuk, menawi Kakang boten mathuk, boten menapa-menapa. Nanging Indra Brahma Yama Dipati penyarikan sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat. Rumaos sampun dipun kilani dening pun Bagong dene kula ing atasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah Semantah. Nah ngaten Adi Guru tetep badhe ngleksanakaken lho badhe majeng anggen paduka nedhi ambesmi papan pernahipun Bagong kula ingkang badhe damel srana lan dawuhken anak-anak kula para dewata supados besmi papan dunungipun Bagong. Menawi ngaten nggih kula semanggaaken. Ning tunggak waru godhong dadap mrada melu-melu ora melu garap. Dipun sengecaken menawi wonten wirangipun sampun ngantos ngembet ing neraka isi bang dal-dal. Kula trimah wangsul wonten kayangan kemawon iki.
wonten timbalan. Brahma wonten timbalan Mulun. Yama Diwati wonten timbalan. Penyarian wonten maring ngadhawuh Rama Pukulun. Ora usah walang ati. Mara gage gunakna daya pangaribawa papan pernahe Bagong diobong yen perlu di bumi angus. Yen Bagong ora nrimakake bandanen tangane kerincungan sikile. Gawanan menang kayangan bakal ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka. Kula nisnaken dawuh nggih pangkatipun ing putra pincang menapa ora kitang sambung obor cara lintang mangkato dina iki Bathara Indra. Tru. Siap lho, Tru. Iya, wis rasa kuwatir tak ewangi le. Aku nek karo kowe percaya, nek karo kakangku sing nomor 1 iki ngewangono wong mripate kira ora mesti ora iso bakal ngewangi to. Mulai ya, Tru ya. Sakit temen. Sabar-sabar ki ya, Rek. Aku kelara terus. Kae ketoke dewa-dewa wis tekan kene, Tru. Iya. Apa sumbut karo janjiku? Heeh. Bapak wis to setelke? Wis. Kono dilek kono engko nek entek diwalik. Lho. VCD kok diwalik. Sing diwalik TV-ne. Ming sing do nyanyi do gogrok kabeh. Tak pethoke ya, Tru. Ya, wis kono ngati-ati, Gong. Aku wae ora ikhlas nek nganti papan dunungku arep digawe geger karo para dewa. Wis tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi, Tru. Wis ora bakal tak tegake le, kowe cah adiku cah bagus dhewe kok. Entuk, ayo melek, entuk. Weruh ya aku. Ayo. Ana wong kok sikile sakilan ora kambah lemah. Tukang sulap kowe. Wis. Aja ngawu gawar ngawur. Kita takon lawan panjenengan ulun Bathara Indra Bagong. Weh, la iki pancen Bathara Guru ki ora ming lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku. Ning pancen lahir batin ketok iki dewa Bathara Indra dasar pranyata. Bagong, Nun. Semar kudu nyembah kelawan wong atuaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kelawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk Pelemretangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala. Nah yen kowe ora kepengin entuk Pelemretangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala, aja takon dosa. Papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Pono kawan Bagong. Kagat risang kapirang ngurin angkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana wis dadi niate atiku Ndra. Lho ora basa karo aku. Abokar gelut kok basa. Nek wagu panjenengan wantun karo kula. Ketiban asta kula. Ah, ora wangun gelut ki ya sapa anane. Nek kowe niat arep gawe geger dusunku kowe arep bumi angus, aku sing bakal dadi pepalange. Aku sing bakal ngayomi kawulaku. Yen ngono pancen wani karo dewa sing tak wedeni apamu. Ora minggat dibantanganku kakon tinjung akhirat nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Ayo maju sejangkah. Kowe maju sejangkah, aku maju sejangkah, terus istirahat di tempat. Wah, aku omongan karo wong edan ki malah suwe-suwe iso melu edan.
Iki perang. Ayo maju leno pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dinyambak. Lho, Dewa iki ra ndi sertifikat. Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kenceng kok ora perang. Maju lah ayo. Iki merganing patimu. Kene merganing patimu juga. Para dewa. Iki ngapa sing teko kira ki? Nendi reng? Arep mulai aku terus. Mulai. Bola-bali kok arep mulai wae. Aku muni arep mulai kok ora mulai-mulai. Mbok wis kek mulai prung ngono nek kira-kira Bagong ora seneng apa? Aneh terus. Aneh piye? Ben ajae piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku ngledak. Lara ngledak padahal. Terus candas aku diantem meneh. Ah santu aku ancang-ancang. Sing anyang-anyangan, ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem. Kaeloaning jagat gawaning para dewa, Tru. Tanem ki ra kena to. Dewane. Heeh. Kaya nganggo aji lembu sekilan. Oh. Nek biyen lho, Kong. Biyen aku tau dikandhani karo bapak. Nek dewa ki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa ki aja dodo munggah, luwih-luwih nggon rai, ora bakal kena. Mergo kowe menungsa, kana dewa. Terus ngantem, nek ngantem dewa ki dodo medun sekitar peteng, sikil, pupu, kempol lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati weh. Antem jadamu gletak betot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Mingkae, Tru. Iki asli lho iki, tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Isih wani karo aku ora muntir sisi karo kowe. Ayo nek pancen wani ayo maleso. Kowe ora iso males karo aku.
Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Diantrane panjalmane apa ya? Elok tenan. Aku dadi kowe pasang Jaya Kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Elok tenan. Iya sabar. Ayo ngantemo. Legane nganti kowe iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa kowe menungso. Bapak Semar nyuwun perlindungan nggih Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paringana kekuatan, paringana daya kasantosan. Ora sak dadak kowe gedumel. Ayo walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dening aku kowe. Modar ora kowe. Kapamu kapan kowe? Dian gugu karepe dhewe. Waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong sajae wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapak ning ngantem karo aku sing diantem tutunggon dodot tutunggon sira. Enggak napa. Terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Wela kok dadi ponokawan kok sak kepenake dhewe. Woi, adalah Bagong ora ngalak jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote do baca iki. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wo, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namung jabut untu kulina. Jajal piye? Wis untu waras wis jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku panggal tayani mati ya. Ayo Waduh, Bagong pegat. Modal ora. Konangan ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora diremet sak kayang. Terus? Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ha iya. Mula merucut. Halo kae. Bathara Brahma kok. Bathara Brahma. Wah, nak nyiling go nyumet rokok. Kok Bathara Brahma nyiling nyumet rokok ora? Dewaning geni to? Iya. Bagong, Nun. Kowe wani ngundurke para dewa, ora wedi karo aku. Ah, ora wedi sapa-sapa. Aku wedi mung karo wong nagih utang tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawul aku apa? Ora ono mesake karo kamu. Terus siap, Tru. Terus anu apa jenenge? Apa jenenge? Anu apa jenenge? Kuwi lho sing digo nyemprot lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku, Tru. Siap-siap tenang itu. Ngono rama tuh digedhek cengel itu. Ayo ngono ya. Mati dening aku kowe Ponopawan Bagong.
Kaya ngapa kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong mburiku. Ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki regane. Mati ya. Lek gawe blumbang kejembaren. Lek gawe awan mlumpat mah kecemplung. Terus, gentane sik tak adus. Wah. Iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Meng mabyur-byur. Gareng ae. Gareng celaka matane kowe kewalik ngono kok. Arep mulai aku. Ambok ge mulai ket mongko ge mau arep mulai ora. Lah. Gugu karepe dhewe manus maning jajanan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Kok mundur? Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya, mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saiki apike? Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wis ora wae Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo ora Pak, ketuaan Pak. Mareka den mrayitna semune reseka balik titiyane gandayane Trisanya Purnama sasi Kakang Semar apa Bathara Guru Bagong sampun damel wirang kula Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadewatan mila dinten sakmangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kalian kula. Kok sik to? Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora ketang sethithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe mung dijaluki pelemper tangga jiwa jambu dipunirmala kok awel, Kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu? Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong, Bagong mesti ora bakal wani karo kowe.
Ning arepa Bagong ki wong mersal mbedugal, ning dheweke ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh tresna karo bapakne. Ngerti bapakne arep didak martabate, Bagong ora entuk. Didak martabake, Tru. Ha iya. Lalu wong dipangan ya martabat. Martabat. Kowe cara sekolah cerewet. Ayo mulai, Tru. Nek loro-loro tenan gareng bengi mesake tenan. Hah? Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar, Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun mboten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep gawa arep kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewowegen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep cemplungke kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Pak, aja, Pak. Wis gek menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Go. Aku ki wong ora tau mlebu gedang, Tru. Nek Semar mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplungke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Wis iki. Candra Dimu kuwi apa? Kulan renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungsa. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Wong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kowe arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Cemplungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok, Pukulun. Kula iki saged dados lirunipun adik kula, Bagong. Kula cemplungke kawah iki mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha wis ora ana gunane kok kowe urip ning jagat iki. Mulai ora. Biar mulai wae. Ora betah Tru. Suarane Bagong ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanthi teng kayangan. Mang beto teng kayangan. Kula gelem cemplungke kawah nyuli adi kula Bagong. Sampun maneh Semar kali Gareng kali Petruk. Aku ya sago. Bagong kowe ora usah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dadi tumbal ra apa-apa, kakangmu Petruk Gareng. Mlabuhi kowe ra apa-apa sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis go kari ning omah. Wis kono gedhe menyang. Lho. Pemlato susu-susu to. Mengkalek ping bapak Petruk Gareng. Iya, aku Petruk Gareng. Wis kono mangkano nang bojomu rasa dijak. Ra. Ana pateni. Mulai ya, Tru. Ya ayo. Mulai ora. Menawi ngaten tetelo sampun ikhlas monggo. Kula kanthi minggah wonten ing kayangan. Nala Gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Gulu mentala, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe. Bagong ditutuke le bangun desa rasa mikir, bapakmu rasa mikir kakangmu. Kok dadi kaya ngene lelakone iki. Terus aku kon ngopo wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku.
Ane ana kancane Petro Gareng isih lumayan isih iso dadak ngembat abot entek ing pakaryan amis baci ning kawontenan. Ana iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplungke kawah mati. Gareng cemplungke kawah ya mati. Petro cemplungke kawah ya mati. Aku ra ento nangis. Aku ra ento nangis. Aku kudu tetek tanggo-tanggon. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petro. Arep sowan Pandhawa mesti malah didukani luwe-luwe Ndara Werkudara nek nganti aku krungu kula lajeng bangun desa. Bagong. Dapure kaya aspal. Arep bangun desa gecek diasmu. Pruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong. Kowe ora iso njaga bapakmu karo kakang-kakangmu peda apa wis wito ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nendi ya apa golek dukune apa ya? Ha niku mah dinehi nomer. Monggo aku wis ados kok ngono ora tau tuku ya ming kala-kala titip. Wegah. Wes. Wah iya. Wah. Ayo. Kelingan aku. Aku sing duwe wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok. Adimu arep dipateni karo adimu Manikmaya. Kowe nek ra iso ngewangi adimu, tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kae lambene kotorong e. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut neng wi. Kan kembak-kembik kok sithik-sithik. Aku mangkat neng nggonamu ya aku sing teko, Tegok. Aja kaget ya sayang. Bagong lho iki. Heeh, wah jan. Aku ngaturke bekti ya, Pak? Ya tak tampa. Ae cindil mburimu kae isih urip ta? Kowe ora sembrono iki Pakdemu mbilung. Pakde mbili, bilang. Pakde mbilung aku ngaturke bekti ya, Pakde. Ya, Bagong tak tampa pangestuku tampan ana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya tua saya lemu. Omahmu apik saiki, Pak? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak? Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis apik tenan jan, Pak. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinehi gebyok. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok, Gong. Aku ora tuku kok, Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing ki kudu diopeni. Engko tak gawane ya, Gong. Lah, wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong? Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Amben ratune jenenge Wirambana Dewa. Iya. Kowe dioleh-olehi jam kae. Wah, apik. Nganggo jam rasa titut glung titut. Manuke metu to? Kenapa iso metu ora, Gok? Ora aneh-aneh senengane omongane iki tertrebung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakde mbilung kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelak aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ra masalah, waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Wong saiki cah bedugal, cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, apa? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan, wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene, wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to, aku ki wis ngimpi sing ora-ora.
Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasah nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Heeh. Hah, aku entuk sasmita sekrate bangun desa aku kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Heeh. Hah, terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun ning dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisruh. Bathara Guru iki. Sebabe tak jaluki pertangga jiwa ora gelem ning njaluk syarat. Bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pelem pertangga jiwa. Bathara Guru tantang, Dik. Wah. Bathara Guru iki to tantang. Oh, ngece to, ngece. Karang Togo ki nek omong ngene iki, apike cangkemmu tak tukune kok. Gus. Lambe kok arep dituku ora. Ah, terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju, aku melayu, dewa-dewa kalah karo aku. Masa? Weh, domongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yamadipati, Bathara Penyarian. Pacare kowe kalah karo aku. Ha iya. Mundur aku malaporo bapak. Aku arep dibondo karo Bathara Guru arep dicemplungke nang Kawah Candra di muka. Ah bapak ora oleh. Wis Bagong kowe menengo ning omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi suliye. Bagong aku patenana. Wah, bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Bathara Guru munggah nang Kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek Pakde sing menyu. Wih, ngunake Pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyantune Pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manikmaya kuwi biyen sekondhok. Wih, Dian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke iki ya ndok lumrah. Wah, tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot-mobrot. Le ngeden tenan ngrekoso. Lah ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manikmaya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa ditulur. Rasa tok tanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejamaya, bapakmu jenenge Esmaya, sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manikmaya. Aku gumone kok, Manikmaya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critani kok. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya. Kuwi didadekke jalaran Manikmaya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kok? Bathara Sanghyang Tunggal. Eyangku. Heeh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Wis nasibe kok ya. Terus dilaporke Kanjeng Rama, Kakang Tejamaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sanghyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa. Nek Togok utawa Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso to, Gok? Sik to. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki merga budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye?
diserot karo bapakmu separuh ning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wo. Isine gempalaning gunung to kae? Heeh. Sesuk arep tak plotot tanggo uruk. Lho. Malah diplotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manikmaya dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi diwaning para dewa. Ane diwaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Loro ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku. Ha iya. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe sisa crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manikmaya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung go. Kowe munggah ning kayangan Manikmaya seneni. Manikmaya. Semar balik ki. Ora lo balik untal ngono kok. Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Gak. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulya kono malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ora mulih ya, Gak. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak swarganing wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa. Aja njaluk tulung. Ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu. Kowe munggah ning kayangan. Atene modar. Padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku wa. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra? Ning ora wedok lho Gak aku. Ngono tak dandani wedok tak kon ning prapatan. Ora, ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora diwelekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Kesusu malah misoh aku. Berarti aku arep dandani Raden Janaka. Heeh. Asik. Wah. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggawe cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo aku. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak plitesi mbok siji. Ha iya. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta tak dadekke Raden Gatotkaca. Siap. Terus aku munggah ning kayangan ya? Ha iya. Oke, jos iki. Menawa ora aku kok le malih piye? Mbuh aku wis ora urusan. Ora usah malih ora apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah, mbok cangkeme sing apik wae. Kowe iki arep ngekeki dalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat tak munggah ning kayangan obrak-abrik kayangan ora balekke bapak. Yo. Toto-toto ya, Gong. Heeh. Togok yen malegak legok trembilung kang sarawita. Kowe ngapa, Gong, cangkeme digojeki? Menenga. Ki lurah Togok yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe. Nalika semanten mandi panyuning ki lurah Catugara. Hilang wujuding lurah Bagong, wujud Raden Arjuna satra ing Madukara. Piye wae kok ora gek mulak-malik iki? Ulara krasa wong iki. Kowe iki wis malih. Masa? Iya. Kono ngilu ning jero kono. Tak ngilu sik. Aku ora percaya karo lambe torong. Waduh. Waduh. Diane gleleng tenan aku. Wah,
nuwun Jagong. Ya padha-padha. Waduh jan iki. Jos tenan iki. Ndok suarane ora ngono kuwi. Tegek. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske Tegek. Wah Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam perjiwatan baya mira baya ingsun sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ah nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah aku nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kaya Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya Tegek, rasa nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku ming takon sak lumrahe Tegek. Nggih. Pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya Tegek. Aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning Kayuwangan Tegek. Nggih, ngatos-atos. Janaka nek mlaku kudu nganggo gendhing wali. Sak karep sampean ajeng ngangge gendhing napa? Jublak suweng eting glenter. Sik. Raden Janaka niku paring ora nganggo pangkur utawa nganggo suba kastawa. Suba kastawa sing piye Tegek? Nalikane rae dalu cangkemmu bliru. Cangkem gedhe kok kon crita ora? Wis rasan dadak kokian gunem sing tanpa guna. Aku budal marang Kayangan Tegek ngatos-atos. Mulat mara Sang Arjuna Ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuni lan padha katang ayataya. Iki sula apa? Tegek, aku bingung Tegek. Oh, dadi Janaka kok ora positif ora. Gendang cekak-ceket. Yo kancane gise gembira, rera banyune segara. Janaka kuwi ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Tegek, iki ora ana pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi Tegek. Wah, jan sampeyan niku pripun to? Ndang budal iku ana apa perlune? Nganggo srepek lasem slendro patete 6 Tegek. Nggih pun rika ndang cekak-ceket. Ndang budal teng Kayangan. Aku njaluk pangestumu ya Tegek. Nggih ngatos-atos. Tak budal neng Kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe. Mbok rasah metu. Sia-sia ora. Mulih wae aku mulih ngono ora. Aku budal ndhisiki lagu Tegek ngatos-atos. Iki ngopo? Ora ana wong apa-apa kok diantem.
Guk cangkemmu, Guk. Senangkut niku sampean. Jara plintong sirahe tenan. Ngethaki wong tuwa. Cakil ding iki lali aku. Dadi satriya ngarta bungah-bungake. Kejegluk ngambah Dirgantara sumusuping Imai-mantok sumusuping tengah-tengah ben sigra dedel ngambah Dirgantara sowan ana ing Kayangan Suralaya. Bukulun. Aduh lali aku kok swara Bagong terus lagi ngono. Bukulun. Kula ingkang sowan Bukulun. Piye to kae carane?